anak onda lahirmu pangane sopo? Pangane anakku Betara Kala. Betara Kala anak? Betara Kala anak Batara Guru. Napa padika disrai Pak Bejo kalih dusun minah? Ya kok kersa lah padika diangklopi pinten? Sik. Kowe tembung amroh iki sing rodok manas kuping iki. Kula menika kadungan curiga. Iya, kena kowe curiga. Nggih. Ning aku saksen ora, ora diene amroh nggih. Ning langka Kanjeng Rama. Iya. Nah paduka menika mboten tampi sogokan kali Pak Bejo. Aja ngono anggar disogok kula ora nggih. Kok sogokan ngono kok. Sebab paduka lah sampun paling dawuh. Iya, iya kesian aku. Anak Honda Lande kuwi jatahe Betara Kala. Apa Betara Kala anak Betara? Anak Betara Guru. Ya disrai kok gelem ora. Lho. Ini nggih. Sing yo aku ku melas kelas kinasih karo anakku Samsuri mulai anakku Samsuri tak daku dari anakku bisa jadi wong sing mulya jadi wong sing mukti jadi wong sing iman jadi marang wong tua amin agama jadi marang sanak pawulung ya bot ya kula tak apa iya iya kula paduka menika mukti ngawi bawa ya mukti ngawi bawa ning padha karo anjeh anjeh batak kang sangsarane anak ya yen apa ngoten ya anane ngene nggih ana jadine kok nggih jadine pun ana tebusan senajan to Samsuri tak gaku dadi anakku iki ditebusi tak tebusi nggih sesajine ngopo kesenengane anakku Betara Kala wis tak cawisi dadi aja musik utawa seri yang penggalih dap sing garani Samsuri wis dadi anakku ngoten niku sing krentu paduka lho kok bisane kok wah iya iya wonten ngajeng wau matur ya anakku Betara Kala iya Samsuri aja kok mongso iya sebab wis dipasrahke aku masalah tebusan sajian sakcukupe Pak Bejo siap ya ngoten kula jamboten kemropo wong kula niki nggih kaya gabah di subuh ya mulane sabar narima sak untara nggih iki dina anak Kusam Suri wis dipasrahke marang aku pun sabar pancung saiki sak sedulurke marang kowe ya ya nggih ya nggih sabar pancung sabar ya kandhan Samsuri dadi sedulurku. Oh, kalau tak pengen ngerti, kaya apa wujudnya Samsuri? Gagah, dikeksa, bagus apa ya? Ya, kalau gitu ya, ini mengko tak petoknya marang sedulurmu si minongko ben rima kok kalau mundur sedih, ya, panas ya, ya, sedih lah ya, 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 ya. Kalau aku, bapak itu apa sempatnya? Bapak itu apa ya? Mohon, kalau sebutan ya, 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 ya. Ayo, Samsuri. Samsuri? Hah? Ya. Ah, sedilu wae kaya. Ah, sandale copot anje-anje. Morine. Pak Ngerjo. Ah. Ibu. Eh, jangan ditutupi Pak Ngerjo morine. Iya, alang-alang yang ini sama tukang potong iya, tak penak mulah ngarani aku, terus ini masih entek tak ngono entek tak tuh, bu, ya isya dulu lah, kok malah bajir malah hamil malah uang tinggal sedilu apa? Kenapa tinggal sedilu, kok tinggal sedilu ngono ya? Oh,
Yeah. Wah, jebule dulurku Samsuri Bagus. Oh, wis ketemu. Pitekso, gagah kendel. Wis ketemu karo sedulurmu. Sampun. Ya. Kula nggih. Ajeng budi aku niku. Wis tak petukno sedulurmu. Ini Samsuri. Iki tebusane wae. Gawane nggih ya, tebusane minangka ijole Samsung ya ngopi dulu monggo dipuntuhi langkung rumit